Mbak. Bangun, Mbak. Kulon nuwun, Mbah. Duduk ya, nggak apa-apa. Mbah, pijet. Pijet bayi. Pijet bayi, Mbah. Nge. Nah, kembali sih Mbak. Ganti Mbak. Ganti Mbak. Ye. Cicak cicak. Din din din. Abe abe an man an. Datang seekor nyamuk. Hap. Yes. Lagi seneng lari. Mbah Mento umurnya pinten, Mbah? Yes, rolat. Satu strong pulau? Iya. Wow, 120 years old. Oke, ini ki. Satu strong pulau? Oke. Rasi kulo niku pun tak kabeh. Wow, putune pun buat nenten sedoyo. Oke. Walah. Buat nenten, kak no. Pitu mas. Pitu. Oke. Oh. Pitu pun. Buat nanti sedo ya? Pun cemben le. Alah. Saya nggak nukis. Niku saya lakil. His grandson is all passed on. Seven of this grandson passed on. Hari sehat ni bah. Toyo. Okay. Balak aniku lo adikku lo. Niku pun saat adikku lo niku pun tak. Oh, saat dia di sini pun nonton-nonton. Oke. Berarti ngalami zaman Londo, Mbak? Oh, oke, Londo ping pat. Londo ping pat. Londo ping papat. Geger. Londo terus Jepang ya, Mbak? Geger. Oke. Walah. Berarti lahirnya tahun siji, Mbah? Nggih. 1901. Nek Londo biyen yo tembak-tembakan kan. Yo tembak-tembakan to. Tembak-tembakan, Mbah. Hmm? Riyen pas Londo nggih tembak-tembakan. Nah, nggih. Ora ana wong, ora ning wong. Oh, lunga. Baru ngangan ngili omah kira neng buang omah do ngili kabeh aku ben ngili ning anu Kulon Progo ono Kulon Progo nggih san wis mingkerek londo siji loro bali siji loro niku mon ngentekke desa Kutu niku oh nggih ta desa Kutu niku wae omah mawon. Oh, resik. Dobong kabeh. Nggih. Wah. Aga sing jenenge wit kambil niku mon dicegori. Walah. Ya dicegori. Berarti yang
baru ngerti London langsung ndelik, Mbah. Nggih, nek London ndelik, London ndelik. London ndelik, London ndelik. Ani lah. Anu Pak Mento ki nyok kuwi gawe teklek kene. Oh, teklek sandal. Ha iya. Oh. Gawe teklek kuwi. Amalah ndelok landane. Oh. Nggih. Malah delok. Ya selamat, anak uang-uang berandang. Pak Mentorian damel teklek karo napa, Mbak? Hah? Pak Mento biyen. Biyen biyen ki nyok nggawe teklek iki becake nang London niku. Oh. Wah. Ben dintene nggawe teklek niku? Mboten. Saprak ana London niku. Oh. Niku mon pun aman. Waune nggih. Niku diirit neng londo teko niku lak dire teng dalan niko teng dalan niku dugi jetis riko jetis jarak orang-orang aku resik neng keratan riku dibaris ke tekan ngeriko jetis jetis wetan dalan niku lak dia jalan wong ada larang gen jurang. Gone kung gue numpuk, gue numpuk uang riki. Bo. Gue numpuk uang riki. Aneh sih. Dicumpuk, siapa sing butuh golei keluargane. Keluargane. Niku, nge. Keluargane, kodon siko. Bo. Nge ciciko, mengkira doni teni. Niteni klambine apa nen? Heeh, nggih. Ha nggih. Wong. Ya. Ah, dibrondong. Yo ngeri ya, Mbah. Dibrondong teng rikene. Nek wates kono ra ana rondo. Oh, wates ra ana. Do teng wates. Rika ngili kring mek ngili. Ngili ngantek tekan do tekan golek pangan ning kono. Wis. Sana anu wong-wong do anu nih do mule aju iku do Bali se Bali megane gune kuwi lor kono kuwi gune Pak Adi nggih Pak Adi lor kono lor kono lor niko niki oh ngarep niki nggih oh iki nak sugih sugih sing sugih dhewe mbiyen to Mbak ya sugih dhewe kono ki sugih dhewe. Yang biasa aku senam nih kau ke? Ah iya. Kono ki sugih dhewe. Ambinge dijogo kok omahe kono. Mau dijogo? Ah iya. Saya wong sugih. Nek Jepang pian ngalami ya, Mbah, Jepang. Jepang ki meng delok. Jaluk pitik. Oh, jaluk pitik. Jaluk pitik dimasak. Oh, nek Jepang jaluk pitik dimasak. Nggih. Nggih, nek niku Jepang. Jepang jaluk pitik dimasak to, Le? Nggih. Nek sik London niku mbokane wong aneng wong ngono wis patene. Wong wis to, ana wong patene. Ala nang wedok patene. Iya. Ono wong wedok patene. Ha nggih. Petukang napa? Langsung. Langsung patene. Petukang ya patene, lenang ya patene. Ora aneng wong pokoke. Wala, ngeri ya, Mbah. Jaman riyen tak niku nggone lar kono ki sugih dhuwit, sugih pari. Dadi apa kowe? Dadi ngene kok layah. Dirayah engko yo telo wit telo kowe dadi layah. Oh, wit telo. Nggih, pokong ki nek ana-ana wong nandur meng wong nandur telo. Dadi layah. Ini cuma yang baik, yang dua. Tidak aja, sekarang gue ngomong suge.
Orang menoke sekarang yo. Iya ya. Larang. Larang pangan. Larang pangan ya, Mbak. Berarti nek Jepang ora gelem nembak nih, Mbak. Nyolong telo mo. Ndaluk telo nang Jepang. Tapi kan enggak gelem nembak-nembak nggih, Mbak. Nek Jepang mboten gelem nembak. Ora gelem. Ora gelem Jepang. Ayo kuwi malah jaluk. Jaluk telo. Jaluk pitik. Oh pitik. Oh iya jeng. Pitik dibeleh. Oh. Ayo dong kuwi mangan kuwi. Oh ae. Ora apa-apa nek Jepang. Jepang. Gurga, gurga apa-apa kuwi. Wonge nyandang ireng. Hmm. Wonge kuwi ning ya. Ya menjaluk pitik. Tunggu madang. Oh. Nek ngoten nggih seragaman, Mbah? Hah? Agem seragam-seragam niku? Ah iya, seragame katok dawa ireng, klambi ireng, grabrah-grabrah. Oh. Ini rumah-rumah. Tunggu karo turu. Turu. Rumah karo rumah kene. Nek kene. Rumah iki. Kemiring ini. Tampak. Tampak. Sampun, Mbak. Ampun. Sampun. Pintar, ampun. Sampun. Tidak pun. Udah. Udah? Ya, habis ini udah ya. Kayak perawane iki mbah niki. Heeh. Mbiyen we langganan. Oh. Mbahne buyut ku ya langganan karo aku. Oh, ma. Wow. Ha nggih. Mbah buyut kula Mbah buyut iki berarti mbah kula. Nggih, ha nggih. Wow. Bati. Bati. Bedi. Bahati. Bahati. Ya nang apa-apa ngundang kula. Oh. Bahati. Bahati. Ayah biyen lek pijet ya di sini pas bayi. Wayang. Oh iya wayang ya Le. Dua. Iya. Biyen Le ajar mijet sinten Mbah sing ngajari Mbah? Le ajar mijet sing ngajari sinten biyen? Wonten nanten. Oh iya. Lah niku mung Bapak Simbok niku kesel. Oh. Ayo kula pijeti. Kula pijeti ya mari. Heeh. Heeh. Wah, ngaten. Oh. Memang kan pijet malah kula teng ngriki niku. Nggih. Tak sesok poso, Mbah. Lah, tak sesok poso. Poso? Nggih. Wah, dinane nek poso. Dinane poso to, Mbah? Walah. Nek poso bedinane. Nggih. Poso ka poso dina. Heeh. Niku ya sampe dina poso. Oh. Ora sasi poso ke ya nyok poso. Oh. Ramadan berarti simbah tuh full nggih, Mbah. Ha iya, pendak dina poso nggih, Mbah nggih. Pas Ramadan pendak dina poso. Heeh. Oh, pendak dina poso. Poso biasa, kok esuk dugi sore, napa poso mutih? Poso. Ora mangan sego. Poso ora mangan sego. Mangan udang. Oh. Bagah. Poso to le? Poso. Poso. Mangan gedang sak ulur dina. Dina mangan gedang setunggal? Nggih. Areng gedang apa aja dowo kae. Wo. Dowo kae.
jenenge gedang apa? Gedang Ambon. Dabu-dabun. Ya gedang Ambon, gedang dabu-dabun. Dabu-dabun. Wo. Nang iki siji. Mbah. Simbah. Ngombe ngunjuke nggih biasa, Mbah. Nggih. Biasa. Aja. Halo. Ya. Apa? Habu. Undak. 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 Pun disuwuk, kamu disuwuk. Kowe disuwuk. Ya udah. Nggih. Wong model wayang wong riyen. Wo, ngoten nggih. Nggih ketoprak nggih wayang wong riyen. Iya. Yo. Dah. Topine belum, Bu? Pakai topi. Pakai topi dulu ya dah. Saya pakai topi. Dah. Pamit sih, Mbak. Aja lelur. Nggih. Matur nuwun sangat sehat nggih, Mbak. Nggih, Pak Samil sing Mbah Salim. Salim. Eh, tangane kok mlebu? Oh iya. Salim. Salim. Salim sayang. Eh, matur nuwun, Mbak. Matur nuwun sangat. Sehat nggih, Mbak. Dadah. Monggo. Yeah.